ila mu'alfi hadzal kitab kitab Tanbil Ghafilin Syekh Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi usanafasan ila Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Syekh Abdul Qadir Al-Jalani Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana amkan bihadhihi as-surah al-mustaqim. Surah al-ladina an'amta 'alaihim wa al-mahdubi 'alaihim wad-dallin. Wala aba'ina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina Rasulullah Muhammad bin Muhammad amin al-balasy bin Abdurrahman kalau saya hasan al-Badin. Husain Husain bin Muhammad bin Karim bin. Dan Rasulullah Muhammad sallallahu Hasan Bahias, Amin Bahias, Hasan Bahisain, Bahis Soleh Madinatul Soleh Maafurih Madinatul Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan Allah Nasehatnya dengan surat, surat Al-Jalan. Hasan Hasan Ila Syekh Wasil Samsudin Setanu Kedung Soleh Maafurih Madinatul Masyhur. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana amkan istimiha dengan surat surat al-ladina anamdan sana khasani ila muassisi hazil istighosah fi setanah gedung sana Abdul Hamid suja bih ma'rasah ya zamrati kencang Abdul Halim ya damri ya imam lahya makhras al-fatihah rasulah sana radhi bismillahirrahmanirrahim ya kana amkan istimiha dengan surat al-mustaqim surat al-ladina an'amta 'alaihim wa la mahdud 'alaihim wa la mudhillin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ikhlas. Langsung warwa waqi an Sufyan ats-Tsauri amman sami'a mujahidan yaqul ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala tasabrajul ya rasulullah inni atasaddaqu bis-shadaqah fa alatamisu biha wajhallahi ta'ala. Ada seorang laki-laki sowan tengersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur menabi ambake sedekah dengan mencari ridho Allah dengan sedekah tersebut. Dipun lanjutaken wa uhibbu ayyuqala li khairun. Aku sudah niat ikhlas karena mencari ridho Allah taala, tapi aku juga suka diucapkan kowe wong apik. Wa uhibbu ayyukala li khairun. Fa nazrat mangka temurun apa hadhil ayat. Faman kana ri yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Surat Kahfi sing terakhir. Niki termasuk surat ayat sing awake dhewe pengen tangi bengi, nggih. Niki teng surat Kahfi. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Lek bengi turu arepe turu niku pengin tangi bengi niku sak durunge turu maca ayat niki. Tapi kula akoni kula sering lali maca niki. Wau rati ket. Lek kula lali muga-muga jenengan mboten lali ngaten nggih. Kula sering lali niki. Mau sedikit. Masalah qiyamul lail niku sesuatu sing berat banget lek durung terbiasa. Nggih. Tapi lek sudah dibiasakan maka niki rasane kelangan salat lail niku kok keturun kebablasan, mbuh kekeselen, mbuh nopo segetun gelo banget. Niki salat lail niku mantep.
Tapi Mbah Murs min asbabil wudu salatul lail walau rakaatan saja senajan sak rakaat wa salatul jamaah wa qiraatul quran ba'dal maktubah walau ayatan niki salatul lail niki wong diangkat derajat niki saka salatul lail itamu ta'am lek wong wedok sing sregep salatul lail sing prawan niku nggih mungkin ketika waya kawin tidak sembarangan orang yang berani meminta orang tersebut ngeten nggih. Dadi wong wedok pengin duwe jodho sing derajate dhuwur mulai kot perawan dadi kudu dibiasane salat bengi. Nah, ketika waya kawin hanya orang yang punya derajat tinggi yang meminta orang tersebut, artinya bukan sembarangan orang, artinya akan mendapatkan jodoh yang zujahin wong mboten nggih. Sebab wong wedok niku pangkate melu wong lanang. Wong lanange dadi mulya, melu mulya. Wong lanange pangkate ngono kuwi, ngono kuwi. Walaupun ada sebagian sing wong wedok derajate ngalahke wong lanang enek, tapi jarang banget. Niki dipun dawaken faman kana rajul qu rabbihi ayani man khafa maqama sapa faman kana yarju liqa rabbih faman utasing sapane wong iku kana iku ana soman iku yarju iku ngarep-ngarep soman liqa rabbih ing tetemu pangerane man yakni man khofal maqam bainadillah sapa wong sing wedi al maqam ana ing ngersane Allah taala wa yaqulu man kana yuridu sababallah tafsiran iki barang siapa yang mengharapkan pahalanya Allah fal ya'mal amalan sholihah niki nggih. Dadi pamangkane jarudil qurbihi yakni man khofa al maqam sapa wong sing wedi maqam ana ing ngersane Allah taala. Wa yaqulu man kana yuridu sababallah sapa sing ngarepake ganjaranane Allah taala fal ya'mal amalan sholihah yakni kholison iki lho. Amale sing ikhlas, amale sing ikhlas. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wa qala hakim minal hukama. Al hakim niku wong ahli hikmah. Kata-kata hikmah itu ada berapa makna? Satu, al hikmah dimaknani ilmu nafi'. Wadagarani al-hakim nikuda orang yang mengerti sirun min asrarillah. Enak kesempatan al-hakim ni wong sing bijaksana. Cara wong jo ahli hikmah nu ahli perdukunan. Mesti ni betul ngeten ni kujana. Wong sing ngerti al-hikmah niku adalah orang yang mengerti sirun min asrarillah. Wa qala hakim min al-hukama man amila sab'atan duna sab'atin lam yantafi bima ya'malu. Barang siapa yang mengamalkan 7 perkara tanpa dibarengi dengan 7 perkara maka amal tersebut tidak ada manfaatnya. Awaluha ayya'mala bil khauf dunal hadari. Ayak malah tu ngamalah sombil kofi kelamnya dunal hadi orang ngedoi. Wedi ngomong wedi kar Allah Taala tapi betul ngedoi niku. Contoh ni kan nak sing perkara sing lucu. Ketika numpak bis mungkin jeneng masjid guyon enggak kena tapi betul apa-apa pun dan enggak ngantuk. Anak santri numpak bis sek-sekan. Istighfar terus astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Pas piring rem dadak santri niku ketibanan wong wedok sing lemu kelungguan berkelungguan niku istighfar astagfirullahaladzim tapi gak disingkir nih. Nah ini kok anak gunane niku istighfar ngoten niku ketika gemberkan niku santri ini pangkas tetep istighfar tapi mboten disingkir nih niki mboten ngadoh. Nah, ini orang nak guna ni. Yakulu, yakni yakulu in akhadhu azab Allah wa yahdharu min az-dzunub. Yakni inni akhafu azab Allah. Aku wedi karo siksa Allah, tapi
wala yahzaru, tidak menjauhi minaz dzunub. Wedi nang Allah Taala tapi tidak menjauh melakoni kedosaan. Fala yang fauzalik alqaul syai'an. Maka ucapan itu tidak ada gunanya. Wasani ayya'mala birraja' duna talab. Wasani ku ayya'mala yen to ngamal sama birraja' iklawan ngarep-ngarep duna talabi kelawan tanpa nyubri. Dia berharap tapi tidak mau usaha niki nggih. Kalau lek ngeten iki emut ketika mondok teng Banten. Sering neng sawah niku ngelamun pengen dadi wong alim. Jadi lamun tok. Nah ketika ngaos kali Abuya niku seorang yang makrifat billah, ketika kula ngaji teng sandinge tiba-tiba diingatkan, "Anim, kula pengen dadi ngene titik-titik iso tapi dilakoni. Kula pengen dadi wong alim iso tapi dilakoni." Nah ini gini. Jadi bocah-bocah santri sinten mawon nek pengin dadi wong alim dilakoni mutolaah, aja mager dilamun tok. Nah, ngoten nggih. Wong pengin sugih ya kudu kerja. Gak enak wong sugih mager diangrang donga salat duha tok. Nah, kalau ngelingaken mau wong sing salat bengi lek seandainya tinggal salat bengi niku carane tebusane niku adalah ketika waktu duha ning salat 12 rakaat. Ngoten nggih. Niki ayat malah arroja duna tolap. Makur ngarep-ngarep punya cita-cita tapi tidak mau usaha. Niki gak bener. Bocah santri pengen dadi wong alim tapi gak gelempeng nang pondok. Ora iso. Boten saged. Yaqulu ini arju sabab Allah Taala wala yatlubu bil amali sholihah. Ini sentoniku arju ngarep-ngarep sentoniku sabab Allah ing ganjaran Allah Ta'ala wala yatlubu lan orang nyupri sapa wong hu ing sababullah bil a'malis sholihah lam tanfa'u maqalatu syai'an. Pengen ganjaran Allah Ta'ala gak gelem ngamal ya mana mungkin itu satu. Wasalit bin niat dunal qasdi. Ngoten nggih. Maka dari itu kok diane niat niku napa muktarinan bil qasdi. Duwe niat tok tapi gak dilakoni niku mboten saged. Makane niat iku gimana kok al muktarin bil fi'li niku. Niki wasani bin niat dunal qasdi, duwe niat tapi tidak ada qasdu, tidak ada tindakan ngoten nggih. Bahasane ngoten. Yakni ngersake sunsep yanwi niat sapa wong bikal bihi ayya'mala bitta'at wal khairat. Nah, wala yaqsudu binafsihi la tanfa'u niyatuhu syai'an. Ngoten nggih. Dadi niat di dalam hati untuk ngamal sesuatu tapi wala yaqsudu, tidak mau mengerjakan amal magur niat tok gane gunane. Gitu. Maka dari Allahu Akbar niat besertaan di muktarinan bil fi'li niku sing jenenge niat. Sama niat arep sekolah, tapi mboten melangkah niku kaya iso teko sekolah niat tok, ora dadi. Aku niat pengen budal nang sekolahan, tapi ning omah ning kamar tok gak gelem langkah. Ya mana mungkin niat tok ning mboten dilakoni. Artine ketika niat kudu dilakoni. Ngoten nggih. Sesuai dengan niat ini kuwau. Warobek bid doa dunal jahdi. Yakni ngersun sunat. Ya Allah Taala ayuwafiqahu lil khair. Ini ku nggih. Napa niki? Ndonga nang Allah Taala supaya dia diberi pertolongan, nggih, untuk melakukan kebaikan. Tapi wala yajtahid, wala yajtahida, tapi tidak mau bersungguh-sungguh. Nah, niki. Ini penting. Nggih. Addu'a dunal jahdi. Wong ndonga tapi gak gelem kangelan. Ndonga niku kadang-kadang enek sing bilisan tok. Ndonga teng lisan niku mboten saged tembus teng Allah Mahfud niku wis mandek teng mriku tok. Ndonga niku sing mandi niku
sing bersertaan dengan ati. Jadi makane jenengan lek ngamini wong sing donga niku saged niteni. Wong dongane sing khusuk, sing teko dodo tenan utawa donga sing hanya ngreweli nang nisantok. Ampang rasane sing ngamini niku. Apa ndungane wong sing saleh sing alim niku ndungane teko dodo teko ati. Semono ndonga sing teko dodo teko ati dengan ucapan lisan dan khusuke ati niku mesti diterima karo pangeran. Cuma dibagi menjadi tiga perkara. Ndonga sing mandi sing khusuk dengan lisan dan hati yang khusuk niku pasti diterima oleh Ta'ala. Tapi semuanya dibagi menjadi tiga. Siji, ada kalanya doa itu langsung diberikan kepada orang tersebut. Ya Allah, Gusti, kula pengin duit 100.000 umpamane. Besoknya langsung mendapatkan dagangan badi 100.000 umpamane. Niki dungane mujud ning dunya. Ana sing dungane niku yadakhiru fil akhirah. Dungane niku mandi. Nggih, mandi. Tapi disimpan teng akhirat. Nah, niki rupane sing dipilih Mbah Abdul Karim. Mbah Abdul Karim niku milih kehidupan sederhana. Nggih, pengin utuh mbijing teng akhirat niki sing kadang-kadang angel nglakoni. Bocah nom-nom sakniki nek di dawuh ngoten niku mboten purun dalile robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pengin ning dunya penak ning akhirat penak. Sebab tiang niku padha-padha ngamal saleh. Sing sijine sugih, sing sijine melarat umpamane. Niki benjing teng akhirat oleh bagian utuh niku sing melarat niku wau. Ana pilihan sing ngeten niki sing jarang wonten tiyang sakniki. Sebab benjing ketika teng akhirat ditimbang niku sing amale tau mendapat kenikmatan oleh Allah Ta'ala diberi nikmat teng donya niku dikurangi ketika teng akhirat. Lek sing teng donya niku dipun paringi melarat atau belum diberi ijabah oleh Ta'ala, minjing teng akhirat ngunduhi utuh. Nggih, dadi kenikmat yang di akhirat niku dikurangi sesuai dengan kenikmatan yang diberikan Allah Ta'ala ketika teng donya niku. Ngoten nggih. Niki warobak adu adunal jahdi wong dungo tapi gak gelem kangelan, gak gelem menu istighosah kesel, gak gelem wis pokoke dungo. Nah walaupun kebagi piro, siji diwehne ning dunya, nomor loro disimpen ning akhirat, niki sing paling apik. Nomor telu diberi sesuatu sing rupa piyambake diselamatkan sing mesine angsal musibah. Umpamane kula contohkan, mesine hari itu piyambake niku kena musibah. Sing kira-kira musibah mobil tabrakan niku umpamane ini contoh. Hanya contoh mawon. Mobil tabrakan lek umpama ndandak nek entek 100.000. Tapi piyambake dungane pengin oleh rezeki 100.000 lah. Tiba-tiba oleh Allah Ta'ala niku sing mesti kecelakaan pengen diselamatkan, seumpama kecelakaan itu terjadi entek 100.000, paham nggih? Gambarane sing ngono kuwi nyamane. Wes terus. Yad'ullaha ayuwaffiqahu lil khair. Ndonga dhateng ngersani Allah Ta'ala ayuwaffiqahu yang teparing pitulung sapa Allahu ing wong lil khairi marang kebagusan, tapi wala yajtahida ora gelem nemen-nemeni sapa wong tidak mau usaha, la yang fa'udu'ahu syai'an, maka doanya tidak ada gunanya. Jadi wong ndonga niku ya kudu kangelan. Terus ndonga niku gak kenek ngomong aku ndonga kan dhisik kok gak mandi-mandi ya gak kenek. Nggih. Mboten pareng. Nabi Musa niku ndonga diijabahi kali Allah Ta'ala setelah 40 tahun. Nabi Musa dikejar-kejar Fir'aun, ndonga saged menghancurkan Fir'aun niku diijabahi 40 tahun kemudian. Niku padahal nabi lawe dhewe iki sapa? Kok njaluk bar ndonga kok gak diijabahi-ijabahi. Maka dari itu mboten kenek
Aku sedungo kok gak mandi-mandi. Terus bismillahirrahmanirrahim. Wayambahi lahu ayyaj tahya wayambahi lahu ayyaj tahida liyufiqahu Allah Ta'ala. Yang baik kudu menemani supaya Allah Ta'ala memberikan pertolongan. Kama qala Ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Nggih. Yakni alladzina jahadu fi ta'atina, wong sing gelem nemenemi dhateng ta'at Allah Ta'ala, wa fi dinina. Nggih. Lan waffiqannahum, maka aku akan memberikan pertolongan kepada orang tersebut. Lidzalika marang mengkono-mengkono napa subulana niku. Wal khamis. Jadi artinya wong sing pengen oleh taufik dhateng Allah Ta'ala kudu nemenemi. Nggih. Wal khamis bil istighfar dunan nadami. Wong maca istighfar tapi atine mboten ketun niku nek gak gunane. Nggih. Istighfar tapi mboten ketun atine. Jadi istighfar sing manfaatnya kudu ketun atine. Sehingga Rabi'ul Adawiyah niku mempunyai makalah yang masyhur dikatakan istighfaruna yastaghfiru ila istighfarin katsirin. Istighfar kita itu butuh istighfar yang banyak. Karena apa? Istighfarnya hanya lisan tok niki cara Rabi'ul Adawiyah, tapi atine gak ketun, masih membayangkan kenikmatan maksiat itu tadi. Niki istighfar sing ngoten ora kena gunane. Jadi sing jeneng istighfar iku kudu tenanan, ketun melakukan sesuatu dosa niku. Kok sik membayangkan nikmate napa namine pun maksiat niku wau niku jenenge sik istighfar teng lisan tok. Istighfaruna yastaghfiru ila istighfarin katsirin. Mboten nggih, mboten kok berarti maca istighfar elek mboten. Niku nggih, niku tetap apik, tapi lek istighfar niku hanya ning jerone mulut tok gak teko ati lek cara Rabi'ul Adawiyah kelasipun niku butuh istighfar yang banyak. Karena kita maca istighfar niku wau. Sing jane koyo santri ketinggian niku nggih, istighfar astaghfirullah tetep gak ketun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamis bil istighfar duna nabi, yakni yaqul astaghfirullah tapi wala yandimu ala makana minhu minadz dzunub lan yanfa'na istighfar, yakni bi ghairin nadama, ora ketun blas kare dosa sing lakoni istighfar. Istighfar namung teng lisan tok tapi mboten ketun, niki gak enak gunane. Wasadis bil alaniyah duna sarirah, yakni mboten nggih bil alaniyah duna sarirah. Bil alaniyah ku ngedeng duna sarirah, memperbaiki zahiri tapi mboten memperbaiki atine, yakni yuslihu umurah fil alaniyah, wong iku ndandani nggih perkara-perkara sing kelihatan mata sing zahir nggih, wala yuslihu fis sirri tapi mboten ndandani atine, niki gak gunane. Jadi penting berarti persamaan zahiri niku yo diperbaiki didandani tapi batine yo didandani. Gak enak gunane dandani zahir itu tapi batine mboten di dandani. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Lek wis ngono kuwi latang fa'u ala niyatu syai'an. Ha niku nggih. Awas, deling-eling niku nggih. Ala niyah niku sing ketok mata, sing sirin niku ati. Nggih. Ani nggih. Ini ilmu sing paling tinggi nih. Menurut tafsir angel mboten sembarang tiyang saged nih. Memahami niku angel. Don wasabe ayak mana bil kati dunal ikhlas. Wong ngamal kangelan tapi gak ikhlas. Ini gitu. Penting nih di kongkon karo wong tuane gelem lakon itu gak ikhlas. Wong tuane dongkol ngeten nih. Kerjone ora tenanan. Gitu. Niki ayak malabil kadi kelawan kangelan dunal ikhlasi kelawan tanpa ikhlas, yakni ya cetah itu fit taat, ya cetah itu nemen-nemen fit taat yang dalam taat, walatakunu akmaluhu kholisotan,
tenanan, ibadah tenanan, tapi boten ikhlas dateng ngersani Allah Ta'ala. Boten ikhlas niku napa siji, ana kalane pengen dilem wong, riya, sum'ah. Boten nggih. Niku macam-macam boten ikhlas niku. Utawa karena tujuan dunia, boten kena. Lah saiki carane ben ikhlas piye? Umpamane contoh sing boten ikhlas maca waqiah. Sadurunge maca waqiah pun niat aku maca waqiah ben sugih. Lah niku boten enek manfaatnya. Ganjarane gurung tentu diparingi apa mana dikai sugih umpamane. Carane piye ngakalane ben ikhlas? Mocane surat waqiah sing ikhlas niat taqarrub ila Allah, ngaten nggih. Tapi setelah membaca monggo ndonga. Ngaten lha niki talane. Dadi ketika berangkat istighosah ke sini, istighosah sing ikhlas dene sakwise niku kek dhewe ndonga bar nglakoni ibadah monggo. Nggih. Kene setelah ndonga baru niat. Ngaten nggih. Tawasul dengan amal yang kita lakukan iku wau. Niku sing bener iku carane ngoten, aja sing sadurunge niat mboten ikhlas, niate kedunyan. Bismillahirrahmanirrahim. Niki, yakni ya jadbi taat wala takunu a'maluhu kholisatan li wajhillah ta. La lam tanfa'u a'maluhu lam tanfa'hu a'maluhu. Nggih. Bi ghadasan wa yakunu zalik ikhtiraran minhu binafsihi. Maka amaluku ikhtiran kebujuk minhu binafsihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alam al-Fatihah. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ya kana al-qanasti ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kitab kula niku 282 cah. 82 itu pas haji pertama tuh, 82. Assalatul jami'ah.